Yungan jare warise rayu. Iya, masih sedulur lagi bengi ku rayu. Pan Kakang. Iya rayu. Mau ku kecewa ku cuman lagu ya Pan Kakang. Aja sampai gawe kecewa temenan. Ora bakal rayu. Janjine Kakang temenan, setitik Kakang langka kepikiran kanggo nyakitilan gawe kecewa maring Intan Dewata. Mudah-mudahan Intan Dewata sing bakal dari calon istrine sampeyan ya. Iki bisa dari istri sing soleha, sing abdi lan ngebakti ning sampeyan. Allahu Akbar. Jareku ana sing duwe wilayah ning kene. Iya, iya, Mas. Abiyane pan Bapak Hajat priwe sirayi. Nanggap sandiwara keamanane ora terjamin temen. Sing ngadepoke wingi maboke tekan sekian. Ai, itu sampai kaget. Kakang awas, Kakang aduh, aduh Kakang. Lawan wong ya. Meneng rayu. Ya wis. Disangkane bliwani. Cilik-cilik gak biasa ribut maune. Mater bakal wong mabok kaya kenen rayu. Aja maning bocah nom. Iya. Wong tua mabok tenagane langka deleng bae gari balung-balung rayu. Iya, urusane Kakang rayu. Hati-hati Kang. Pak ya wedi asli. Lagi apa? Wani. Wani-wani angas, wani-wani angas kunuk ang. Wani beli. Wani beli. Wis tua akele wani. Iya. Kari umur setitik maning kuku duwe insap. Masih mabok-mabokan. Anu wong demenan main jotos baik. Kunyuk sirake. Dianggap kita ada wong mabok apa? Bapak tuan rumah nanggap sandiwara jam amanan orang terjamin. Ana wong mabok nindur panggung tua pisan. Kan kita sirake ya. Goblok. Sampean yang ngerasa tua tak beli. Sidang jar sapa kita tuaku. Yongan kita umur pantar semono ki nonton sandiwara ku wis ana wujud kaya kenen ki. Tekang isu neng dalan masih urip bae. Beli mai kesempatan ngarausing enom sampean ke. Ya. Sebenernya bak abis tua mamarin dalangnya ke. Lah mau kita mari dalang sok kayak apa? Yang ngemis ta. Loh. Ina sirah. Apa sirah? Orang. Tenang. Wadon aman. Iya wis. Tenang. Beli ngerese beli ning wadon maya. Dasar manusia beli introspeksi diri sirah. Beli wis sih. Beli mawas diri sirah. Wong blesak peng berdampingan karo wong ayu. Deleng rai nang silaki. Raine silane mobil kaya ngapa? Gandeng tangan karo bocah watu kien. Kecuali lanange kaya teh. Ya iyalah. Rai kaya bokong sapi. Ampun. Wis kudune apa ya kita ku karo wong sing ireng-ireng bae kumandara. Tulisirane maning. Siraki wong ayu nok bakal milih laki aja sing ireng ngerti ya sing kuning kayak kita ki sampean ku kuning lah kadur kuning lebau untune bae ku awake gak kuning oh awake kuning saking ketutup nang kelambi ya kuning. Ya iyalah lamun kelambine dibuka mau ora kuning maning putih. Tapi putih aku ting trotol panung lulu sih. Iya ada corot. Siaki. Bu janji. Bu janji. Ngomong. Ngomong gak ngomong. Kan. Ngomong. Iku ya dijorok-jorok nabai ya. Ngomong gak. Allah wakbar. Aja menang baik Kang. Ampura Kang. Dodok. Iku aja dodok di patung beledak. Duduk, kak! Ketemu Seki. Udah kayak kompor gas kakek lewat. Eh, lebandi kompor gas ya, ku ya?
Nok. Nun. Sirah ki ayu. Iya, Mang. Priwe si Mang? Lah, Mang. Ya. Iya. Kayak mendengar pager. Aduh. Iya. Ngubengi dia nih keluarga kurcaci. Iya. Iya, dia anggap ya. Sirah kiri ngomong aja padu mainnya dia koplok. Yang ngundangnya priwen. Yang deleng rai dong. Oh, deleng rai sing pas. Mini mana om, bak awang tau kenal mah. Om, Jen. No. Mesti pengen dibeluk om. Or papa maning. Kok dingin sih, Mang. Kulak yang rasa minder dadin aku, Mang. Sirah nih minder kena ngapa? Ya diara ini sampean blesak ki. Ya beli weru ning kacep ku wong sing bagus aku kaya kenen ya Mang. Ya iya sih. Toli baka kaya kenen ki blesak iya Mang. Ya sih ane bagus ala banti. Kok dingin gamang rayi. Mene rayi. Priwen saya. Ya ku no sata moan ngaliwat ku kotak jiri pipi. Ya nemen wong. Kakangnya ku ngerasa minder rayi. Minder kenang apa sih? Ya intan dewata mah bagus ayu. Terus? Kakang marai je kaya kompor gas. Ini siapa sih ngomong kaya konon? Iku jare wong kuwen ku rayi. Ajang nanti ini wong kuwen. Endane sing ganteng ku kaya konon ta rayi. Ya mbu temen. Terus kakangnya mau dijotos ku lara banget kini rayi gara kene ini. Sampean ku kejotos kenang. Gara ki pipi seberang kene ini. Ya ampun iku sampe abang kaya konon ya, pipi niku. Temenan baik kakang. Usul ning sutradara rayi. Temenan baik dikeprete. Aja sering lakon kian gak rayi. Ada biru rayine. Bakal wis tua masih nerima. Apakah ada langnom sing gantengku. Sengit ya sengit aja temenan ning panggungnya. Ya kayaknya kita nak oplok. Kalah saing ya mas. Temenan baik aku si pret jemandara. Sampai abang pipine. Kau dingin rayi. Mene gamang. Ari sampean ku dendam apa ning isun ki? Iya. Ora beli sira ki. Priwe? Demenan kita kunang. Kian Intan Dewata calon rabine kita. Calon rabi? Iya, kenal wis lawas berarti. Ya lawas lah. Kenal ning endi hubungane wis pirang bulan pirang tahun? Deleng ning Facebook. Deleng ning Facebook. Ya iya dong. Terus bisa ngarani bahwa kue calon rabine sampean. Ya kita ini demen yang anan. Sampeannya demen. Demen. Terus kainnya demen apa beli? Ya bukan emang. Ya terus bisa ngarani calon rabi sing di dalane. Ya kita ini pengen kawin kalau bocah kuen. Rayi. Dalem. Kenal ning Facebook jarane deleng fotone Intan Dewata. Oh kenal aku ning Facebook. Wong kiene demen. Demen. Terus rayine lamun didemeni wong kian ki nerima apa beli? Aduh aja maning ning badane kita pan kakang. Iya. Pokok sing momong ning kita awan bengine orang nerima. Lalil pangeran. No. Pangerane buat nerima. Iya. Ya jare kasih ngaran manusia ku anak sedulur papat kelima pancer. Ya cak ketakono beli kandane wong demen mah. Iya pokok bin rima beli di demen. Si rima siapa yang dana ku? Tengeling. Terus sampean ke siapa? Teka-teka amuk-amukan nyewotin jotos si wong. Kalisan. Diarani wong edan memang segelemah sampean. Giri pamungkas. Giri pamungkas. Iya. Soko pun di. Palimanan. Palimanan. Iya. Aduh-aduh tekaning wilayah Sumedang. Tujuannya golati Intan Dewata. Setekannya ketemu Intan Dewata ngarani calon garwa. Setelah ditakoni maring isun ternyata Intan Dewata ora kenal karo sampean. Dulu gemen apa nira? Calon suami. Apa nih? Calon suami. Calon suami? Emang wis lamar? Wis. Sira wis lamar? Ya wis. Bener wis dilamar? Bener wis. Are kita nih? Ya jare kono ka. Sira nek kune priwit. Angel bakal sedulure kastim iki. Balekna penglamare nang. Maksudnya? Aja sidang kawin kalau bocah kini. Aja sidang. Aja sidang. Wis wis aja ngelamar kita, aja ngelamar kita. Apakah sampean pengen rumah tangga? Sing raine pada bekar kita.
aja ngelamar kita sampean. Siapa idealnya kok? Mboke Wildan bae kan di kana wong e kah. Mboke siapa? Mboke Wildan. Ah di tempat dong ning. Mener aja. Ning Wakalur. Mener aja. Aja parek-parek. Boko tenang dampa atau parek-parek wong. Lagi apa sampean? Sira buru kita lagi apa? Iya nih ngandan. Tiga. Ajang ganggu calon garwane isun. Tua-tua gak ngancil. Iki mah Ariana wong kuangil pengennya dipisah. Bakal kamu masa wania yorong ngandika. Wanina kuning agak-agak wong nonton. Ayuh culik. Dewek-dewek kening tuang mana ngejak salaman kun emang. Unyuk kuku. Siapa sih lagi? Batalkan perlamar Sira. Ada. Nembe waras dengan us diedak mani. Aduh mandara sikile diedak mandara. Lah. Jangan mang darang ngedek gamang sakrasa. Nok, sikile diedak. Ya, jentika melesat. Iya ada gak kastiwan. Jangan ngedek sikile wong mang sakrasa arai. Nganggo sendal ngalor ngidul bawis or dua rasa. Bocan di sirake. Isun asli saking telaga. Oh, iya. Parak barang siapa? Iya. Singin di. Kepitu dia. Kepitu magang waling. Di. Kenal kalau bocakin selawas. Yus jelas. Benerap dan tidak bil sirak. Sedelat maning dina perkawinannya. Emaning jiwaraga sirak belinang. Maksudnya? Tulung bakal sirak emaning raga nih ya. Batalkan penglamar sirak. Aja dilanjutkan kawinan kalau bocakin. Ucapan sampean seakan-akan gawa niat jahat. Seakan-akan sengaja ngalangi pernikahan ini Jaya Lelana kelawan Intan Dewata. Sira kawin bayo, main titok nang kita. Harus apa? Main apa aja beri bin bocah kuan. Priwe. Belum kawin. Harus apa? Mbokelo. Mbokelo? Iya. Mbokelo nih kanan. Ayu beli. Kulitnya putih. Putih, kayak dangdang. Akan. Mbokelo kurabin yang kendak. Di area papa aku. Berarti kita yang aku mau dibalangi karo piano. Ya wis karo Bunda Melan bae ka. Ayo Bunda Melan. Bagian Bunda Melan ka. Bagian bakamongnya ku kita. Sotenya harus gelem. Ning Bunda Melane gelem beli karo wong kaya kene. Iki deleng wis mongkok-mongkok kita. Mongkok-mongkok tutupan cangkem. Kita mongkok-mongkok delengan Bunda Melane deleng dikaku. Idi. Betul ya apa salahnya deleng kita kudu mongkok-mongkok. Ya enak sih ra. Gini wadone gini. Sampai aku prima sih pengen aku. Bakal Sira pengen kawin, dulu ngajak karo bocah kuon. Terus karo siapa? Kita kesiap ngawin Sira kinok. Pengennya apa bokat Sira biar jalukan tinggal ngomong. Sira ini siap. Ya siap lah. Pengen ngawin kita. Tak kawin pokoknya. Siapa sing kaya ngapa? Nyeregasing kaya ngapa pengen ngawin kita, wong kita nek emong sih priwe. Sirane demene siapa sih? Demene ini kakang Jaya Lelana. Enti Jaya Lelana ku. Tuh. Oh berarti sirane wis diasup gini otak pikirannya kini bocah gini. Kok diasup sih? Ya iya. Memang sampean demen ini Intan Dewata. Hari kutu ngomong kita demen sirane sing bengen no. Sing ngawit kapan? Sing ngawit sirane SD kelas belu. Sing ngawit bengen? Iya. Sampean mah demen gak dipendem dewek bebak kawung demen ku ngomong. Satu dengan ngomong sih lah, harus ngajeni bocah sejen. Ah. Ya kayak terngomongin lah. Ya salah siapa kuen nih? Aja sih tak kawinannya. Balik terus nang, balik terus. Aja kau sini kerobok bocah kayaknya ki. Galak-galak bocah balik. Mainer aja. Balik. Mana saya? Waduh, yang intil bak aja nanti duluan nama kami. Ya siapa ini nek? Sini duluan nama kami aku. Balik. Aja kau sini silakan bocah kayaknya silakan nang. Maksudnya apa? Bocah kayaknya kayak bakat kokon reang siap gini. Dikebugi, dipateni sila kina. Har, injana iya kuno. Ngandelakan bocah kayaknya. Ki? Takoni mari nyusun bocah ya. Takoni. Nang, temenan lah mau dikokon gebugi kian gelem tabli. Ngandel. Coba lah mau sebaliknya. Nang, gelem ini dikokon kita. Gelem beli di kokon kita. Nenek,
Lamon isun duwe niat jahat, isun bisa baik tak buktikakan yang dinaiki. Arep buktikakan lebati. Nang, pada tangi nang. Tangi, siap. Tangi nang. Siap. Iya, elo. Sendale dicopot siji. Sendale copot nang. Itungan ketelu kebugana wong kia ya nang. Siji. Lorong. Telu. Terus nang. Wah, elo kana pimpinane. Bagus lah. Ningan. Ayo. Sing lembute bae kaya konon. Sing duwe wilayah men. Wayang sing gedene. Nang nur kening kita. Sendale dicopot kabeh. Kebukana bocah kien. Mene. Coba madhep ngguri. Madhep ngguri. Sabang kelaminnya cap sendal lulu. Tindaknya kelaminnya cap sendal lulu. Nang, sengit beli ning wong kelambi ireng. Lamun digebugi, setuju beli. Lamun ngeroyok wani beli. Yakin? Serbu! Ayo, lo sedingin lah. Kamanan. Pamana kan enggak pacakat keribut kayak kene. Apa nang? Mambu bacin. Bocah cilik mah jujur. Lemon bacin yang ngomong bacin. Nang, dipai sewuan yakin busung. Sing pendiri janut ning kita ya. Jawabe sing bareng. Kelambi biru blesak. 1, 2, 3. Biru. Tutu sing ireng. Ayo lanjut. Kelambi biru blesak. Nang, weruh beli kelambi ireng saparane. Sapa? Kosim, ngomong Kosim blesak. Terus ayo, Kosim. Ya kayak guru TK. Nina sih aku. Ya duduk. Nina wong kuno pidana muni hukume. Duduk wong Nina kenyataan. Tek warak nang Kang Rino siraki. Warak nang siapa? Kang Rino pokoknya. Aduh Kang Rino ning Taiwan agerga. Walah sombong siraki nok aja enak-enak. Aja enak-enak apa? Paman. Ah, bebeluk siapa gini? Paman. Oke, prajurit tepi sini paman. Ayo kumpul aja, kumpul. Hati-hati lagi. Priwet dong. Priwet-priwet apa nih? Sasaran, beli kuno. Kita ke dikeropok. Dikeropok? Iya. Nang siapa? Bocah rombongan kian. Meneng mbak sampe aneh? Ya, yongan bocah pirang-pirang. Ya, terkaro kota cilik, beli wani lawan. Kayak-kayak nih anak-anak kayak kalur ya, beli sang. Anak elo mah. Elo anak kayak kendak? Iya. Meneng apa enggak? Iku anak kendak. Ki gara-gara mau bocah kian ki, paman. Bisa nih sampean tiga bukit kok. Iya, dikongkan bocah kian ki. Ye. Terus priwen tugasnya? Ay, tugasnya priwen. Apa sih pernah diomongkan kita? Yeah. Yang kita pengen jadi pemimpin, satu-satu yang jalan, kita kutu kawin karena bocah kuen, bocah kuen wis dia pasangan. Ari bocah wadon, siapa bocah wadon ya? Ya kun sekarang Intan Dewata. Adine? Kesanulun. Oh, iya. Tanggung jawab paman. Ya, wis di sana. Raya! Di letter O, kutegi! Awas saja sampai lolos. Ternyata bener. Diri pamungkas duwe niat jahat. Iya Pendaka. Kaya dudu sifatnya wong lanang sih. Hati-hati rek. Dudana. Nah. Tolong.
Wonggan sirat tadi batu susukan. Pengakang dulu. Ulane sembono. Nyawane sirat sedet aning bakal mutar. Mutari. Sedet. Loro. Telu. Tidak apa-apa Rayi. Alhamdulillah kakak. Bisa nih terjadi hal ini lagi apa nih Pak Tegalan? Ampura inten dewata pan kakak. Sing dipateni terus paman. Dipateni sembelih terus. Lah. Coba dicandak dengan dicandak. Arep nyembelih siapa? Iya. Hei gede tako dikit. Candakan dikit. Bocah kita nya pada menti. Lah. Aku terima. Yakin bokat rombongan kita sampai di busung. Kok isun takone gampang? Nggih, Kakang Mas. Rening bocah iki lawan ora diamanaken bahaya. Nggih. Berarti pada koran yang rusak ketenangan Sumedang. Benar, Kakang Mas. Balik dingin, Los. Istirahat nih Ngoman. Pangapura ya kakak. Iya pangapura nih. Ayo pan kakak. Mene maju. Follower. Siapa sih Raki?